Sebenarnya lakon uripe manusia iki kok merasa berat karena merasa terbebani. Jadi abote lakune uripe manusia mergo krono merasa terbebani. Nek dene kok manusia iki diwene ujian urip lakune urip iki tidak merasa terbebani. Urip iki santai kok. Sing penting iki kok dilakoni lho nyapa. Las ngene wong ibarat iki wong saya urip babagan jodoh pati rezeki lek kuasane Allah dhewe ta nggih. Lho pangkah jawil kancane ae. Kelabu to. Lha nek ana saumpama awake dhewe iki wong saya urip babagan babagan niku wae nggih. Kok tetep awake dhewe terlalu terbebani. Mongko rejeki iki dadi beban malian. Kula sering matur tenggene panjenengan tenggene para jamaah. Bisa awake dhewe iki aja sampai dadi kawulane Allah ingkang rugi. Kon sampe ngeten nggih. Saumpami panjenengan dikenteng dikengken tiyang. Cara ibaratnya diundang wong kon nandangi apa? Arep-arepmu itu supaya oleh duit 100 juta. Delalah pas nalikane sliramu kuwi mau mari wis nandangi kuwi wis cukup rampung, akhirnya mung diwenehi duit 1 juta. Otomatis sampean rugi piro? 90 juta. Mergo apa? Arep-arepmu kuwi mau 100 juta nanging kenyataane oleh duit 1 juta. Berarti sliramu rugi 90 juta. Nanging yen carane awake dhewe nampane iki secara ibarate sama dikongkon ngaji ngono ae wis. Wis pokoke budal niate ibadah lantaran ngaji. Bisa akhire bisa silaturahim karo dulur-dulure. Delalah memang kok ya oleh duit 1 juta ibaratnya. Berarti kan sampean kan sing asale duwe malih sing asale ora duwe malih duwe. Berarti kok ya untung. Iya lho. Beda lek carane mikir kuwi mau angen-angen ku nopo 1 juta kok oleh mek 1 juta. Rugi. Iya lho. Nanging kuwi mung iso bati iso beruntung ketika cara berpikir kita ini sing asale gak duwe malih duwe. Kuwi otomatis yo malih untung. Lah bisa awake dhewe iki dadi kaulane Allah ingkang beruntung. Mergo napa? Sak temene iku wujud syukur, ngoten to. Sak temene napa? Wujud syukur. Tetap disyukuri meskipun keadaannya awake dhewe koyo disyukuri wae. Gusti Allah iki wis nyiapne apa sing dadi panyuwunane manungsa. Gusti Allah kan menyesuaikan sesuai prasangkanya manusia loh. Saat temennya dungamu memang sesuai karo jatahmu asli ini. Ngerti? Panyunanmu itu asli ini dungamu panjenengan ini loh. Dungamu panjenengan ini asli ini sesuai karo jatah. Lelek kan Gusti Allah orang nyiapi jatah yang sesuai keinginanmu. Orang mungkin jenengan gadah pengen sesuai dungamu jenengan. Nanging kabeh iku ana konsekuensine. Semakin tinggi, semakin banyak yang kau inginkan di dalam doamu, konsekuensine yo mesti gede. Contone ngeten, saumpama jenengan iki pengen duite akeh, pengen sugih. Nggih to? Dungane apa ya hayu. Dungane ya wali ya muni ya fatahu ya rozak. Saumpamane ya to? Ya fulus, ya fulus, ya mani, ya mani, ya duit, ya duit, ya pesen, ya pesen. Wes bape dhewek ne lho. Wes ya duit, ya duit, ya umpang, ya umpang, ya umpang. Oleh ya wes oleh, oleh ya lho. Tapi kan harus ada konsekuensinya. Konsekuensinya apa lek pengin duit oke? Nyambut gawe sing temenan yo aja boros boros mereka tetap nah ngono
nanging yo aja cedhel. Ora praleh boros-boros kudu hemat malah cuwetil be. Gegem banyu ora ketes be. Angel. Nah, jadi nang mriki niku bareng-bareng belajar nggih. Dadi aja sampe awake dhewe iki pas nalikane nampa kasunyatan urip terus awake dhewe iki yo duweni keinginan. Nggih, duweni keinginan sing wis sesuai karo jatahmu. Awakmu iki kudu wani, wani apa? Yo wani konsekuensine. Enten crito niku ngeten. Enten crito niki nyoto, nggih. Ora usah disebutne asmane, tapi niku nyoto. Niku nyuwune ngeten. Terus kula nyuwun amalan gelar jagat. Amalan gelar jagat yo tak wenehi. Pengin sugih to, nggih. Ya. Diwamane, Pak. Diwamane iku. Delalah iki penggayan renek entek. Oh, jan renek entek. Kayak iki cara posisi bab rejeki wis dedel terus. Wes dengan waktu yang sangat singkat sekali, sangat singkat sekali. Sing asale iki kon ngedolne barang, dol-dol kono prestasine apik, saiki dibukane distributor dhewe. Dengan waktu yang sangat singkat sekali. Krono rumangsa kesel, ya keweden akhire sowan meneh, Gus. Kulo kok ketoke dereng siap sugih to. Lah dalah, lho jarene kae siap sugih. Niki gelar jagate kebanteren lha ngono. Iki piye to? Lah ngono wis dikersakne ngene iki. Aja sampe awakmu iki kendho. Aja sampe kendho. Kudune apa? Ya sliramu isih diparingi mekar-mekare kembang. Openono sapi-api mekare kembang kuwi. Aja sampe mekare kembang kuwi wospro. Jogonan sing temenan yang isih diparingi kalau gelar donya gak apa ora masalah, sing penting kudu bisa nasarufne, kudu bisa piye iki supaya bisa maslahah marang liyane barang ora mung perkaya diri. Mergane apa? Nuwun sewu, anane Gusti Allah utus urip ning donya, berarti donya to utuh donya. Butuh donya nih, neng donya ora butuh donya, pengen roh aku sapa jajal iki to butuh donya mergo apa? Menungso sing urip neng donya supaya bisa bangun donyane iku ya butuh donya. Lah bangun donya ora gawe donya iki terus piye? Masalah akhirat pikir soe, sing penting saiki jek urip lakonono sapi-apike. Mergo nopo? Akhirat besok iku yo cerminane lakonmu ning donya iki, ngono lho. Lah awake dhewe wae oleh nangka kasunyatan urip gelong, kurang syukur, kurang trimo. Ngono wae arep-arep swarga wis gak lega blas kok. Terus arep-arep swarga tekan ndi? Padahal swarga wis digawa dhewe dhewe. Lha awake dhewe iki nampane kasunyatan urip sing dikersane Gusti Allah iki nampane kanthi lila legawane ati. Ya iku sliramu bisa nggawa swargamu dhewe, iso mlebokne swargamu dhewe. Lah besok yo nek akhirat yo di swargane nggih napa mlebet tenggene swargane Gusti Allah ngoten lho. Dadi iku cerminan. Ora usah mikir sok, sing penting saiki lakonono saapi-apike. Masalah ibadah ditampa apa ora wis Allah mampu, ora lho penak. Iya kan? Sopo to manungsa sing ngerti ibadah ditampa apa ora? Ora enak. Sing penting saiki sawo dikersane ngumpul nang kene iki ngaji bareng-bareng. Ayo niate memang ngaji ibadah lantaran ngaji, lantaran silaturahim, ngono to? Enak ngono ae, wis ora usah mikir sing aneh-aneh. Sok urusan sok sing penting saiki. Iya kan? Ngono. Lah apa ora oleh nata masa depan ora? Nanging ya kuwi mang oleh noyo, nanging ora kena doyo doyo. Saged ngertosi nggih?
oleh yoyo nanging ora kena doyo doyo. Dengan ngoyo kan bekerja keras so oleh oleh. Ya memang kudune ngono tekad gesang iki. Halo. Tekad gesang iku kudu dinyatakne ning gone. Cara nyambut gawe sing temenan. Ngono lho. Nanging ora kena daya-daya. Nek daya-daya iki mung piye? Nek sing daya-daya iku saumpama jenengan iki jaluk sama nyuwun nggih nyuwun ya Allah Gusti kula nyuwun rondo kembloh sama mama ya apa tadi ngomongnya rondo kemacul ibu biasa ya lo ya Allah kula nyuwun rondo kembloh kula nyuwun duit sing akeh kula nyuwun apa nih terus pokoknya nyuwun sing ini sing aneh-aneh sama mama. Terus nek awake dhewe iki mau terus doyo-doyo pengen dang ngene. Akhire opo? Lah sak umpama sawaya-waya dhewe nyuwun dak kon dilalah Gusti Allah urung ngersake, dereng ngersake menehi opo sing dadi panyuwunan. Opo ya arep nyalahne Gusti Allah jenengan. Nyalahne nopo mboten? Lah iki lho. Lah itu. Kudune nyapa kok awake dhewe iki pas nalikane nyuwun kok durung diwenehi dene disumbadani kalian Gusti Allah berarti sliramu iku urung siap nampa kanugrahan apa sing sesuai dumune sampean ngono. Gusti Allah iki sangat menyesuaikan dene urung diwenehi berarti napa urung si urung siap. Nanging manusa iki sok doyo-doyo pengine ndang-ndang tapi awake dhewe ora bisa introspeksi diri. Nyapa ta kok panyuwunan kuwi iki ora ndang-ndang diwenehi. Berarti yo adahmu iki urung kuat, urung siap. Wong ibarate iki adahe awake dhewe iki mung siap karung nanging angen-angene sak gunung. Ya, itu sing gampang rumet-rumet ya kenangan kan itu. Ada ya awake dhewe iki mung sak karung duwene mung karung nanging arep-arepe napa? Sak gunung. Ada sak cingkir jalukane sak ceret ya. Sak blek. Heeh. Kentir akhire dadine peti to. Gusti Allah gak adil maling. Cabang-cabang ono urip ono mati. Sing urip apa? Sing urip sapa? Allah Dewi. Ngono nggih, Gusti Allah. Sing mati sapa? Manungsa mas makhluk. Sing mati iku napa? Makhluk. Dadi sing urip ya Allah Dewi, sing mati mah makhluk Dewi. Cabang-cabang ngati-ngati ngarep buring. Mulane ning kene napa? Siratal mustaqim cara ning gone suratul Fatihah nika siratal mustaqim sing ngati-ngati. Kita dalam memilih suatu jalan kehidupan harus ada pertimbangan dan harus ada perhitungan. Jadi yaumul mizan sebagai pertimbanganmu, yaumul hisab sebagai perhitungan. Lha awake dhewe iki wis mempertimbangkan, wis memperhitungkan, akhirnya awake dhewe iki bisa mengambil sikap bagaimana saya mengambil keputusan untuk jalan kehidupan ini. Ngono. Siratal mustaqim. Lan sing ngati-ngati, mergo ana salah sithik wae oleh milih, lha iku iso jeglong dhewe. Cabang-cabang jamane wis nyolo wedi. Cabang-cabang jamane wis nyolo wedi. Sing nyolo wedi sapa? Sing nyolo wedi sapa? Menungso.
rusake jagat itu krono rusake umat. Rusake jagat itu krono rusake umat. Iki tak kandhon paling kok. Sinyale. Jadi rusake jagat krono rusake umat. Jane sak temene jaman sing nyolo wedi iku budi pekertine manungsa, lakune manungsa iku wis nyolo wedi. Isu dele sore tempe. Kayak kebanyakan manungsa iki munafik. Munafik karo sapa? Siji munafik karo awakmu dhewe. Ya ora ngaku to. Sing sing teko ya wakeh. Ya ngono lho. Dadi iki nyoro wedi iki ngono kuwi. Manusa iki sering munafik karo awake dhewe. Lha apa meneh munafik karo wong liya? Lah awake dhewe karo awake dhewe ora jujur sering munafik kok. Apa meneh karo wong liya? Nah, padahal yang awake dhewe itu wis munafik karo awake dhewe. Kuwi padha karo ngapusi sing gawe awakmu, sing nguripi awakmu. Mulane kadang niku ngeten nggih. Manungsa iki cara babagan munafik awake dhewe jenengan paham ta nggih? Paham lah. Kadang dia awake dhewe nglakoni apa terus koyo-koyo ning jero ati itu menging. Terus awake dhewe nglakoni salah, nglakoni kesalahan. Kon jero ati itu menging, ojo malah alah. Kadang iki jek di lakoni padahal wis dilelekne. Lah koyo ngono iki. Iku salah satu munafik dalam diri kita sendiri. Tanda-tanda orang munafik itu sing ngene to? Siji. Apa? Dikala di berjanji, kita berjanji mengingkari terus dipercaya terus ya nah tenang ngono to. Nun saya ulang. Awake dhewe diuripi Gusti Allah iki dijanji apa ora? Dijanji apa ora? Dijanji panjenengan manungsa niki sadurunge dilairake, sadurunge dicipta, iki wis nggawa janjine dhewe-dhewe, janjine marang sapa? Marang Gusti Allah. Iki nanging jenenge sifat manungsa kadang iki wis gawa janjine dhewe-dhewe pas nalikane wis genah-genah diuripi teng alam donya sing tugase kon ngibadah iki ora gelem ngibadah ngene mungkin lah dalah iki lho sing berat iki mateni te lho marai sing angel mateni el dadi iki manusia itu sering berkhianat tapi tidak sadar. Yo sadar nih gak rumongso gak sadar. Iya sadar nih gak rumongso gak sadar itu. Iya, orang kena awak dewi ki menungso lan jin ini tuh jin lan menungso diuripi supaya nyawa. Ini beda lah ya. Bama kolakul jin awal insa ilah ya. Putu kena terus kau ini beda. Nanti awak dewi manusia ini sering mengkhianati janjinya sendiri, ingkar dengan janjinya sendiri, dipercaya ora amanah. Nah, lha napa to tengene syariat-syariat niko? Terutama ini sing syariat nggih, cara syariat. Sing diuksing ditaker dhisik cara besok sawise ya to. Sawosok iku ana perhitungan ana yang mizan ana yang hisab iki sing ditakoni dhisik apa salat ngene nggih pokok salate tegeng wis beres kabeh ya ora perkara apa iki sing secara syariat lho nggih perkara apa ya memang perintahe kon salah to nggih to
perintahnya kon salat mulanya sing ditakoni dhisik cara ning kitab-kitab syariat niku sing ditakoni dhisik iku salate ngono salate. Padahal dalam arti hakikat sholat itu adalah manunggaling kawula kelawan gustine wujud penyatuan kawula sadar lho menawa wis sadar kesadaranmu marang pangeran wong salat iki sadar ora wong eling iku sadar ora sadar, lek ora sadar apa eling? Asal mule tambah pedot wedi pulang mergo rungkung sangu. Oh ta. Oh, lha sakmono kuwi wis tak dungdung tambah pedot, saiki awake dhewe apa siap sakmono nyawane di pedot saiki. Wong wedi pulang jian. Wedi pulang apa sangune ku? Kurang. Ya ngono kuwi. Ana urip ana mati, capeng-capeng nganti ngati ngarep nguri, capeng-capeng jamane jamane wis nyolo wedi. Kaya ngene apa meneh saiki musim-musim politik ngene iki wis sing ati-ati pokoke. Nggih. Sing ati-ati. Pilihan berbeda boleh. Asalkan ojo sampai awake dhewe iki mung krana beda pilihan terus awake dhewe gegerah karo dulur ojo sampai ngisin-ngisini. Ngisin-ngisini. Ngisin-ngisini Gusti Allah sampeyan. Ono. Cabang-cabang sujud syukur marang Gusti. Cabang-cabang urip mengenteni mati kabeh calon camat niki nggih calon mati kabeh wong urip bakale mati kabeh wis sapa wis meskipun wong jenderal meskipun presiden meskipun raja dadi apa wae ya sing urip bakale ya mati gek kapan tekane ora ngerti ya kudune awake dhewe harus bisa mempersiapkan diri. Apa yang dipersiap nih supaya awake dhewe iki bener-bener siap menyambut kematiannya. Bukan harga diri loh yang dipersiapkan. Tapi apa? Lakune iki loh budi pekerti ilmu marang Gusti. Mana babakan salat niku adalah kesadaranmu. Ngoten loh. Kesadaran sadaro obah usikmu iki yo krana Gusti Allah. Sadaro awakmu urip iki yo krana Gusti Allah. Sadaro awakmu duwe iki yo krana titipane Gusti Allah. Mulane secara garis besare salat iku sak temene manunggaling kawula kelawan Gusti. Itu wujud kesadaran tanpa anane Gusti kawula yo ora. Tanpa anane Gusti manusa iki yo ora urip koyo batang iki. Nggih ta nggih? Nah, ana lho, sakit diterima lho. Mane sadar, kesadaran. Ngono, sadar. Eling, eling kok. Carane eling yo mesti sadar, nek gak sadar ora mungkin eling. Wong semaput eling ora. Ngono lho. Cabang-cabang ora rumangsa duweni cabang-cabang urip sadarma lakoni lan dalan. Ngoten nggih, dadi iki cabang-cabang ora rumangsa duweni cabang-cabang urip sadarma lakoni. Nyapa kok kakek wangi bahasane cabang-cabang bangga cabang-cabang. Urip iki awake dhewe iki sak temene kan dadi bahan permainane Gusti Allah ta niki. Awake dhewe iki dadi bahan permainane Gusti Allah lho niki. Nggih, dadi awake dhewe iki dadi bahan permainane Gusti Allah. Nanging manungsa ora oleh main-main nek nggone permainane Gusti Allah.
Kok manusia iki main-main di dalam permainan Gusti Allah. Mongko sliramu bakal terjebak oleh permainanmu sendiri. Padahal dunia ini panggung sandiwara, cerita hanya mudah berubah. Ada peran wajar, ada tragedi dari Yunani. Setiap insan punya satu peranan yang harus kita mainkan. Ayo dah ya, terus nanti ini lagunya aku rapat ya apa? Isang Mahabharata. Wis pokoke ngono kuwi. Ngono wis kleru nek ku nyanyi. Tapi genah ta wisan. Nah ya cuma ngono. Iki sak temene awake dhewe iki adalah bahan atau bagian dari permainan Allah. Nanging manusa ora oleh main-main di dalam permainan Allah. Karena ketika manusia bermain-main di dalam permainan Allah, kamu akan terjerumus oleh permainanmu sendiri. Contohnya wong tulul amal ngono kae, wong gegeden angen, angen kedhuwur, angen-angen ngono kae iki iso padha karo awake dhewe iki bermain-main di dalam permainan Gusti Allah. Sing kudune awake dhewe manut sesuai peran, perane awake dhewe. Sing kudune manut kadang ki menungso ngabani. Ya to? Diutus ora kenyange nanging kenyang wae. Bisa kenyang wis diwehne tetep ora di nyange ya kuwi menu menusa wonge ya teko oke jadi kaya ngono kuwi dadi campeng-campeng iki istilahe awake dhewe iki dalam permainan Tuhan itu sendiri. Ono padang ono awan padang bengi peteng iki memang kodrate Gusti Allah ngono kuwi. Capeng-capeng ono urip ono mati, ono sing diuripi ono sing dipateni. Capeng-capeng ngati-ngati ngarep bumi, sirau kudu sing ngati-ngati di dalam permainan Allah. Iki mesti ono finishing-e, mesti ono finishing-e. Capeng-capeng jamane wis ono wedi. Berarti manusane iki akeh sing ora manut nek gone alur nek uripe Gusti Allah. Iku ora manut ono wedi. Capeng-capeng sujud syukur marang Gusti sing kudune awake dhewe bisa nrimo ing pandung. Nanging akeh-akeh syukur pas wayah nrimo tok. Ayo ora. Syukur pas wayah nrimo tok. Ngenes apa leres? Ngenes. Capeng-capeng urip mung ngenteni mati. Lah ya permainane Gusti Allah. Ya sakarepe Gusti Allah, Allah iki kok sakarepe dhewe. Ya to, ora peduli pun terus gadung meskipun sliramu iki wis diwejangake kok makrifat, apa yo ora iso mati, panggah mati. Ya to. Oh iya, pas seru masa kenal Gusti Allah terus ora mati. Ya tak dungane ra mati tenan repot lho sampean. Lah iya toh. Wong lek gak mati repot lho. Sing repot sapa kancane. Sing urip kancane. Yo kadang iki dipiye to bae ora mati mati. Yo sing rambut iki sampe jibeng akhire apa moro nek gur Gus. Wah. Wong tuwa kula mbah kula iki lara nemen gerak pun parah ya to. Parah pun dadi kembang amben gerak dawu. Pripun iki, Mbah? Lah terus piye karepmu? Lah saumpame wancine nggih kersane ndang budal. Lah kok ndongane wong tuwa ndak mati. Ayo. Ane, nuwun sewu. Sopo to wong sing gak pengin mati? Mak lampir tok kan sing gak pengin mati. Lah kira apa? Yo dadi demit tenan ora mati. Pengen uripe abadi. Walah yo repot tenan kok.
sedene repot yang repot lewe. Es mugi yo besok saumur ketimbalan yo husnul khotimah kabeh. Ya rabbal alamin. Cabang-cabang ora rumangsa duweni. Cabang-cabang urip sadermo nglakoni. Nah, urip iki mung sadermo nglakoni. Ngono. Sallu ala Nabi Muhammad. Ya, iki kok dibarne sampai jam piro? Ono. Awake rek. Anakku sing bagus rupane ngerti yo uremu ora urip dhewe anakku sing bagus atine kuat no iman tauhide ilingo Gusti kang ngersake gelaran wujud kuasane iling papilingi lakonono kabeh perintahe anakku sing bagus lakune luhurno tuti pakartine anakku sing bagus pikire bektiyo marang bapa piyunge ilingo Gusti kang ngersakake kelaran wujud kuasane iling-iling pembimbingi lantonono kabeh perintahe tinggal no sing dadi larangane cokolan sing dadi watine syukurana sing dadi peparinge mongko bejo mulya selamat ing pungkasane sawala Nabi Muhammad. Iki judule anakku sing bagus. Iki kaya dene wong tuwa ngandani anake utawa guru ngandani murite. Ibarate anakku sing bagus rupane ngerti yo uripmu ora urip dhewe rupa sing bagus rupane afa asma Allah asmaullah rupa ilahi ngene ya. Nah, iki bahasane anakku sing bagus rupane.
berarti anakku sing bagus iki wis kanggonan asmane dhewe dhewe. Banjur seliramu iku diuripi ngerti ya uripmu ora urip dhewe. Di dalam pribadi manusia itu ada hidup dari yang maha hidup. Krono menungso iki wis kedunungan uripe Gusti Allah, mongko menungso iki dadine urip. Mulane bahasane anakku sing bagus serupane ngerti yo urip ora urip dhewe. Anakku sing bagus atine kuat no iman tauhid. Anakku sing bagus atine, sing bagus atine anakku kuat no iman tauhid. Bagus ati iku Gusti. Jadi yang seliramu pengen cedak, pengen weruh marang sejati ini Gustimu, yo bagus no atimu, yo kuat no iman tauhidmu. Jadi awet diri ini berusaha bagusnya ati. Terus iki awake dhewe bener-bener iman tauhid iki dikencengi. Nanging lek ora dibarengi karo wujud laku sing nyata iki yo isih dadi guyonan. Otak sampurnane yo ning gone lakune. Sampurna nih yo nih gue sare ate. Mana lo? Nih temriki gue wonten bahasa anakku sing bagus lakune luhur no budi pekerti nih. Jadi yo lakone no apa sing wis mok mangerteni. Ngono lho bahasane. Yo lakone no apa sing dadi perintah-perintahe Gusti nih. Perintah Gusti iku urusane kan ibadah toh. Lah padahal urip iki ibadah, awake dhewe urip iki ibadah. Urip iki ibadah. Saumpama jenengan iki wis dikersane urip banjur sliramu golek butuhe urip, nyambung gawe istilah iku yo ibadah. Jadi bagaimana cara kita ini bisa lampun iku nyatane pengabdiane awake dhewe marang Gusti Allah iku kudu dilumantarake saka cintaane. Ngono. Salah siji ngaten iki. Salah siji berarti salah siji piro? 90.